Selamat malam, ini pukul 8 lebih 10 menit. Kita akan explore di Bedoyo, itu perbatasan DIY sama mana? Praci. Praci itu Jawa Tengah ya? Jawa Tengah. Pokoknya ikutin terus kegiatan kita setiap malam. Dari perjalanan mau berangkat sampai di depan, oke? Let's go. Kita sudah sampai di Pasar Pelayan Gunung Kidul, Yogyakarta, daerah istimewa Jawa Tengah. Ngarutel. Wah, kleru. Bosok. Sopak numpak anu kae. Dong-dong dan Mbak Jaran. terus turu be. Waduh. Walah bobo. Pokoknya malam hari ini kita luar biasa ya. Nggak pernah mengenal lelah. Kita mau eksplor di daerah mana Mas Nata? Daerah Bedoyo. Di daerah Bedoyo itu luar biasa mitosnya. Makanya saksikan terus perjalanan kita. Halo. Oke. Tetap semangat walaupun tetap di belakang. Trip Ngarep ngisi om bensin ngelak mobilnya. Enggak ngelak. Pom pelayan mana sampai Bedoyo. Iki ngiri nih. BRI no. Oh iki. Yuk. Wah, kesana arah Praci. Nanti lah bang, tadi gue ngomong Maret ngiri kan. Iya, yuk. Serloke rane iki. Eneng ini grup ini. Pasar Bedoyo. Pasar Bedoyo. Lalu garis 5% tak? Hutan. Ini loh, kita di hutan. Rimba. Hutan, kita ada di hutan. Belantara. Jagung. Dua gadis. Tapi ini pegunungan atas-atasnya. Itu belakang siapa ya? Saya ngerti ya. Oke, macane ora ya iki. Ini sama cecep ini kok cah. Dalane cak. Bukan sih tetap. Can gering. Bang, Wow. karena yang mayu. Ini ora dhisik macane. Persiapan kita di titik pantau. Alas gunung. Iki lho, Dang. Iki Dang. Wah mah, iki to wi. Asu, ono diayo-ayo iki kok ayo tang ngejak sing iki jare tendo cilik. Lah kowe mau ngomong kepiye? Apa? Ora kuat. Wadi, mlenwor anting-antinge. Lemes ah. Wah, jingok. Ayo. Persiapan. Gunaku. Kan gitu. Persiapan dulu ya. Sampai jumpa nanti. Sudah. Padang ini. Sudah padang. Sudah apa Mas Adang? Sudah Urup apanya? ngetek lampunya. Pokoknya saksikan, kita udah sampai lokasi. Keseruan kita nanti, pokoknya kita akan barbar malam hari ini. Tentunya. Gaspol. Gaspol, danga, gaspol, danga. Waduh. Gila, suara mangkat jan wis sukses. Potongane wis. Ngomong ya parek ngono iki terus. Jan. Kaya kuwi lho bawa Jan. ngadeg cecek ngono lho. Potongane bajingan. Asu. Kopine ngene. Suwen Dani. Ora Dan. Dadak iki kon gawe dhewe. Kon gawe dhewe. Ki yo ora diudak bajingan ora. Manja. Ora inisiatif. Ora inisiatif telekmu kowe. Sing ora sian inisiatif iki kowe ora gaeke. Mangkir. Uring-uring ngono ya. Rewel kedadakan. Ora rewel. Ki ora gelem gaweke bajingan. Asu. Alah. Mana masih cerewet? Menti dong kayak dia asu. Agak kesan iki tak. Matamu. Cok tenan kok. Ora sah ngelemes. Iki lemes ta. Aku kapusan andeng. Lah apa? Bayaranku dipek kabeh. Rambutnya wis. Ya ayo jeneng kereng lho, Bos. Sing jaman saiki kok. Tekno sesuk anak bermesra-mesraan. Aku sesuk syuting, Jek. Iya. Ada sesuk suwe-suwe dadi artis. Artis saiki. Kondang layar lebar, Bos.
Sesuk ki aku iki dadi spender Dimetris. Sesuk terima kasih Pak Kirun. Terima kasih Pak Kirun. Ngono aja lali. Bajingan. Ah iya. Sedang wong ki merintis sik. Sedikit demi sedikit bos. Jake kowe. Kowe. Oh, pesu. Ora payu kowe. TikTok. Cangkemmu. Desain ndak iki. Kumbandasmu. Cap ning kene. Ini ada explore ki adus su. Ora tekan nggon kon ngedusi. Jingan kok. Lokasine ngendi ki Sat? Lokasi kita di Bedoyo hampir di Jawa Tengah. Lah wis Jawa Tengah iki perbatasan, Des. Jawa Tengah dan Gunung Kidul. Kita ke sana lagi segede apa? Sak cerit. Terus cerita sekarang Jawa Tengah. Heeh. Kita seneng semangat. Tetap kita gas dimanapun tempat berada. Terima kasih. Lah kan juga cak ketoke ngono lho. Edan kita iki. Lah iki pas papasan ora ngono. Yo ora lho. Lho lah parah jebule. Parah. Edan iki berarti lagi nih kok mereka juga. Yoga karo anake kae. Yo batin to. Yo gur batin. Ngono dasmu iki wong madhe iki aja. Mama ngono kuwi. Jebet iki ora kowe. Ora aku. Apa ngono iki pokoke. Apa ngono. Lah wong iki. Ora apa ta. Aku kan iki. Aku kuwi. Apa ya cah aku meneng wae. Lagu meneng wae. Tak wae. Tak wae. Tengok kene iki. Wis masuk manep. Nek saya kepiye iki aku. Aku ora ngerti terus nek kowe. Wes, kowe iki diomongi. Lho kae. Sopo sing ngomongi? Lah ya mbah. Kae. Lha udah papasan ngene iki lho jejer iki. Iki yo ana aku iki. Meneng wae aku meneng ngono aku. Iki juga uti ya juga uti. Ora pikirane ning endi. Iso yo dan. Kepiye yo? Ngen ngene modele kepiye? Edan sih. Ngene iki jare tak awani temen. Tur base camp yo ndang ngono iki jare. Besok bakal meruput. Saya aku turun base camp ning tangi iso lho. Larak kan di ngono ning pantai iki, Gol. Ngangong. Edan ketok. Masalah iki apa ya? Gangguan kejiwaan tuh ya. Masakan ya. Gangguan to. Enanu. Bajingan. Tem-tem Dimetris sebelumnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Tem-tem Dimetris hadir semua tanpa ada izin. Malam hari ini Tem Dimetris komplit untuk selalu menghibur penonton yang ada di mana saja tentunya. Amin. Dan alhamdulillah kita sekarang berada di daerah Bedoyo, teman-teman. Marilah kita sebelum melaksanakan acara pada malam hari ini, marilah kita berdoa terlebih dahulu. Semoga acara pada malam hari ini berjalan dengan lancar, tidak ada suatu halangan apapun. Amin. Sikap sempurna, berdoa saya pimpin, berdoa dipersilakan. Sudah cukup? Dimetris Gang! Sopo meneh mulai. Edan aku mesti ilang. Duduk mas aku tenan. Asok wis ngeblang yo ra sini lho. Sekarang yang diku. Iya, iya. Terus Yan. Enak boleh kemana Mas Yan? Es ngono yo. Es. Es dia Panas. Kayak kepiye ra? Yo ya. Apa Mbak Nesia? Ya kalau Apa Ron? Ora apa-apa iki. Ning ndi Rancang wae. Ora cah. Cari mu gak Vespa lho. Lah kek kuwi wis anu taline tak krek. Wes Masalahe ning nggo rapiah ra iso. masuk pantai kita. Oke Mas Rudi ya. Edang Romi Jok Sartul. Mas Rudi. Alese. Nonton di YouTube ya. Besok upload. Besok diupload. Cek pangananmu sih oke. Kowe mumet apa tendel?
Jujur loh. Matak mumet. Oh yo ora mumet malah mumet kok. Penak ora mumet kok digawe mumet. Iki bingung. Lah kepiye? Kancane bareng mungkin. Pamit jare base camp apa piye? Kasule. Kapan? Wong ngomong kemajuan wong arek tuku kliyu. Cari tinggi makat kerja. Lah anu mek ditani. Iya ta? Heeh, gelem yo ga. Masa aku nganggo kaya ngene. Ada. Ora maksudnya Simetris alat iki. Turun burine. gawakno Aku iso nganggo skopi bocor. Bocor bane. Wong ora mumet kok digawe mumet. Udah ora kepangan. Jam Guisan andel mah. base camp. Apa? Ya, terima kasih buat teman-temanku yang selalu ikuti keseruan kita di balik layar Explore. Di malam hari ini kita di video. Terima kasih buat orang-orang baik yang sudah support kita di depan maupun di belakang. Tentunya kita banyak salah atau kata-kata kita mohon maaf sebesar-besarnya. Terus ikuti keseruan kami. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ke teman-teman kalian. Sampai jumpa di malam-malam berikutnya. Bye-bye.